tanggap sasamipun. Sangsiat mojo pengantin putri si berani jiki ampean nipun ingkeng ngerokok kanan tanah pikirin. Mami Tirto ingkang sampun cinampuran sesekaran mojo warni ikbang aja marso mucal Sukerto sentek palar tunggal koyokan tuno manggih rahayu kang samyo pinanggi. Sampai purani pun hami jini ampani pun ingin ngerokok si gojo meneng jajar kalian ingin garbo jroning ciptar sokinanti mandingun termadian yang sasono palenggara.